Sri Kandi, mesakno aku ya aku wis kebangetan kok ditresno karo kowe. Kamar wis tak eden-eden. Kamar sukolimo wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Aku duwe cita-cita malam pertama neng gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Kawene grojokan. Supaya rasane iso, iso ngrasake saresmi. Karon sih karo kowe para Sri Kandi. Iya iya, durno sabar ya sabar. Inggih sampun mboten saged sabar aduh. Aduh, kula sampun mboten saged ngampah dhateng ardhaning kalemson ingkang kados mekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun mboten kanten-kantenan. Mila leres, endhingipun para sepuh menika sampeyan ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Ah, apa? Nih, sesanti. Nur kumarani ngrat Pramudito sinabing kandhingan ulun narbuka wiyarane kondo ligrupit langening budaya luhur mereda dya tepa malumpi marsudi teteping dharma ing rep kautaman purwakaning kondo linarik runtuting basa denging gunung musu rasa yen rasa ya karaos mulat sarira hangrasa wani Wuruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma nilukaca jarweh mus rinakuk caing carita becik wis gemelar jroning pagliran ya Gusti jati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darma Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira tri hamidri bawana purwetekeng dusina gilir gemanti Kemanda di petanganing dino, sasi, warsi, windu kang sarto abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya sinram bun kaya jawab pating kerembia. Dadyo padangi kutu-kutu walang atogo, blon wonom yang brotoyo, dadyo beranaan tanpa wicalan. Padang, terawangan senari sang bang rawi, ingin ngarsa merbangani jagat. Mungging jagat litang duk mungup-mungup, mungging haurani wikir abang merengangah. Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sanggi bangarko katon sembelak kanan kiri ngabangis mujenar kaper bawah senari sanggi bang basonto tanun tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingem biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasur ing prabanjono lenggat lenggut nganti koyo gunung makutomigo Tuan Watawis dangu selain kawulo dasi Deni rasa ngupaya buga garap tegal sawai Anglur seluruh tanah peduti Sinambi sesendonan Sesindenan Mikul garu lukune Hanggiri ngerojo kayane Samanehon opi rembagan Somor wangi Sang Hyang Arko Soyo dangu soyo inggil Katos nar jagat us katon melok Dengingi belak papat lor kidul wetan kulon Senari jagat kang samrubut biodo, rebut tejo, rebut kekuung Parandini datang ono yang madani, kekuung yang projo, yang pancolo Ya minastan projo yang cembolo Marmongipo yang garis satu setanan untuk kali sewutan jangkep tetigo Krono projo yang pancolo tuwati sangking puluh-puluh bebanjaran Singasapan tuh ya benawiti nampi ubak, samudra berang langut kang tanpa pagut Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo Wane-wane cakri yang bisik Samenek kreping jurang corong Kinepung gua sirung Kinarjo susuin peksi lawet yang sarang burung Wontrugi pasisiran tersasono jembar Kebeganing pasir gumelari garis pinggir Tanam tuhan ngerembuyung Royo-royo karang gitri Ruwi-ruwi roning lopo pratondo bumi subur Pasiten mawur Sadengati nandur tangkar Tumangkar kawur yang dadi Gunung-gunung banjengan hangrang sang langit Linggak-linggok lampahing toyong mijil saking sendang-sendang Bening tirtane iline pinoro polo Palingnya tinami waduk binendung-bendung Kinario hanglini sawah Miang patah galaning norokismo Wekel pang lain tetanin bebasan tan Ono bengisa cengkang kang selo Satu yati nanduran Tanam tuwo kang murakabi tanjo badari sri Aglaring basa binon Yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi Thank you.
Batukane nunggu Palawija ngangrem buyung kegondongane ambiyet wae nganti kaya mangluk mangrungo wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tutuk lan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitih win sangsang remboko lamun sangat gelaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandang anggo kinancing palang. Labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayep seko kanthi akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Pancala. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadi reg-regane lingkungan. Langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalmo samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sami jiwa dius mapan jati ning jejiban. Ing mriji temah wujud manunggaling cipta. Rasa karsa hamba bar karya. Kenging pinasake negari Pancala nalika sunan kinancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukil loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusitur tado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ngasta pusarane ngadil praja ing Pancala menang rucapno dosa namaning sanata dosaran 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu drupada ya Sangata Prabu Sucitra. Nalindra pepakuning bumi ing nganggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara. Yayasan Hyang Surapati ing ngejawantah binayang bayang sangganing hapsara-hapsari saking kasuwargan. Pepanggenggeng pasebaning para wadyabala, para kawula blabar nganti kaya samudra ngorok ing dedaratan. Wiwadatan kantun sangganing poro anungan tungguling praja ingeng keparengan nyaket menggaing sang Buminata menika to warnane ingeng putra nenggih kekasih Radian Trusta Jumena mranyak pasemone receh pangandikane dadak sakling mangke kaget dening driya mulat rawipun Tagung Ngamarta Ndarawati miwah Mandura dadi gurawalaning gale sigramurwani pangandikan kumangkon ing jeneng pangandika Sanata Prabu Drupada ing jeneng kababaring lisan sumarah mring bangsa Tuhan sembah niring mulun kapurba risang murbeng rat Thank you.
tenon ning pase wakan pusana maneka warna Peteng Udyono Myang Pandra Sarwarupa Manik Noro Noro Wata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwa lir kilaci siring tati om om wimbo kekanda amre minge ka tiuping Maruto Maruto Mando mangambar omas om Ratune Ratu Utama
pati patelinuwe pranayaka tiasrarjo Pace Om Prahande Neta Negara ayo mono marang projeng pancolo sak isine bersasat kaya dene kejukurukan mukir sari kelepaning samudra madu bareng panjenengan ingsun lenggah siniwaka mara tumuli nyumurupi rawuh anak prabu putra-putra Nalindrogung Binathara ing wis padha mlumpuk ana ing projeng pancolo kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngamarta ing pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Nunamit pasang kalimantabi pinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang paman Pancala. Tansah pinanganing kawidadan sawanipun ingkang putra ing Ngamarta kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka paman Prabu Drupada ing Pancala. Kulo tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaicalma jigo kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi. Lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaicalna raos tido-tido dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing Datulya negari Pancala nggir anak Prabu Ngamarta. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ngamarta paman Pancala. Anak Prabu Ndorowati katuran karaharjan rawuhipun. Nggih paman. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sowanipun ing putra ing Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabdinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong. Raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wangen jengandi kula lenggah. Anak Prabu Ndorowati kawono nun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ndorowati paman Prabu Drupada.
anak Prabu Tiyang Agung Mandura. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara iki, Paman Prabu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra ing Mandura. Durga mendhak kula sirna. Niring sami kula sawan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabdinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun Paman Pandhawa. Kula tampinggir. Akarya bumbung raos sing manahipun ingkang Paman boten langkung kasengi cak wanggen jengan dika lenggah. Ih, Paman. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Anak lanang wong gagah. Anak lanang wong sentosa, Werkudara. Padharja sak prapta munggir kulup atmajaku bocah bagus Bratasena. Wah. Slamet tekaku nering sambikala. Sowan Drupada bapakku. Kebareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku. Ya kulup. Musda tompo akarya bombong. Penggaring wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogatno nggone ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggir ora kudoro kaya iso ora kurang prayoga praptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku ing negari Pancala syukur syukur yen to kaya mengkono ora kudoro lono namit pasang Kalimantabi Koko Prabu nadan ingkang rayipun terus tojo meno kula ngaturaken sembah sumengga ing mabekti kula kunjuk kersanipun Kakang Prabu Ngamarta yayi kadangipun Kakang terus tojo meno puspun Kakang Tompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan Koko Prabu Ndarawati kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya yayi terus tojo meno wis ndak tompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih. Mugi kasek cakno anggen jengan di kolong gak. Koko Prabu Mandura kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo terus aja meno. Ndak tompo ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ning kasantosan. Kakang Mas Panenggak kula ngaturaken bekti kula katur. Yo terus aja meno tak tompo. Ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula putra-putra Nalindra ingkang rikenggan sak mangke sampun keparang rawuh imbanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula inggih menika anak Prabu Ngamarta anak Prabu Indrawati menapa dene anak Prabu Mandura persasat boten mantra-mantra tedhakipun Nalindra tetiga nanging kadidine tumuruning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negari Pancala. Boten mantra-mantra titah sumantah nanging kadituwuring Sang Hyang Bathara Darma. Sumamono Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala pun Drupada nggir Paman Prabu. Sumang panggen kula ngabiyantur ngersa paduka Paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Nitik nawala ingkang sampun kula tampi nalika semanten Paman Prabu kepareng animbali sawanipun ingkang putra ing Ndarawati ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra ing Ndarawati kejawi namung anyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Paman semanten ugi ingkang putra pun Ngamarta wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa dene paduka Paman Prabu kepareng amiji dhateng sawanipun ingkang putra pun Puntadewa semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura ugi nyadong timbalanipun Paman Prabu ing Pancala wonten menapa menapa negari Pancala katempuing inggih menika parang muga ing badhe anjungking kawibawanipun Paman Prabu menapi tetelo mekaten sampun ngantos paduka Paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbiyahaken asta cekaping ing putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala. Ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka Paman Prabu ing titik lenggan sak mangke wonten madaring Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jonggo nelingaken karna nega mastuti sabda utama paduka Paman Prabu Pancala Paman Prabu Drupada hanjrah ingkang buswita rum
siliring samirono mri sekar gadung oh ngas kandanyo maweh raras renaning driya sisane ngubutur wayah tur jagat nun sewu nggih sareng anak Prabu Durawati anak Prabu Ngamarta menapa dene anak Prabu Pandura tumunten munjuk atur kalawan ing pamaning Pancala wonten menapa dene kula dinten sak mangke wonten hamboyong irawipun anak-anak kula nalindra ing Ngamarta Durawati miwah Pandura sanalika sesek raos ing manah kula dene mekaten lampaning kekedasi nandhang ing pamaning Pancala. Nuwun pamanten paman. Menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra ing Durawati sak mangke saged to angen-angen-angeni dhateng pengali paduka paman Prabu ing Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu wari ing kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Ngulandara inggih menika sang ngersi Rama Bhargawa. Duh nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tau tate dados siswanipun Brahmana Ngulandara inggih menika Resi Rama Bhargawa. Sesarengan kaliwan pun inggih menika Kakang Dewabrata menapa dinipun Kumbayana. Inggih. Lah, mugi dadosna kawuningan. Sabtu hari ngepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos. Kumbayana kaliyan ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kaliyan lenga mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengetipun Kumbayana, sengetipun Begawan Durna kaliyan kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kaliyan kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsal wangsul menika damel sae kaliyan pun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit, tuwin raos mboten remen kaliyan kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh. Menawi pendak-pendak kula pinanggih kalian Begawan Durna tartemtu dados regejegan nanging kados ingkang kula aturaken sekawit sabto ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten gari Pancala lampahipun dodhok monggo kebaing tata krami inggih paman sareng kula dangu Kumbayana apa to sababe dene sira teka laku dodhok ning negara ing Pancala malah kebaing tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal Subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhe ambun-ambun enjang anjejawah sonten saknalika tumaratep batos kula.
Durna sowan kok ngebun-bun jangan jejawah sonten tekesipun. Sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa to sababe menika Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dhateng sekaring kedaton ing Pancala ingkang titik lenggan sak mangke nedheng ambabar Gandarum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ila dalah. Jagat paisane ngubot tur wayah tur jagat kok Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pengendikanipun paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra putrinipun paman Prabu Pancala. Lho kosik. Kok kowe kaget iki kagetmu nggon napa? Iye, namung kaget kemawon jer nyatanipun Durna menika nuwun sewu bapa penemban Durna menika yuswanipun sampun keladuk. Sepuh kosik. Wong nambut sraning akrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Wong nambut sraning akrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathokake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane nggone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitungan nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kawan Mura Sri Kandi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Sri Kandine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen ta ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun nalar kula anggenipun mitung iki kados mekaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gambelanipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun pitanganipun paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun ing ngatasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyayi Wara Sri Kandi bab menika leres ning sakniki kula ajeng tikon paman badhe ndangu menapa miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika rabi kalian anak kula Sri Kandi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae. Mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula Ndorowati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Kegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab kegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhinganipun Maman keplok mboten kenging tangan setunggal, nanging kedah asta kalih. Lah nggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon nggih gadahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah nggih. Lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang rabi kok dadak nganggo kenceng. Weh, lah menika wigati lho, Paman. Menawi boten kenceng boten saged rabi. Kok Prabu sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Ula rak ngono tok genah kesik. Inggih. Kenceng tekatipun mergi tiang nambut silaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Menika amargi tiyang nambut saking akrami menika mboten kok padha rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngentheng-ngenthengaken pedamelanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos kentu anggenipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nginggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung. Tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma
wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten. Anak Prabu inggih paman. Mila kedah kenceng tekadipun. Salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiang sepoipun penganten kakolan, tiang sepoipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujui. Mergi tiang nambut sila ning akrami menika kula nuwun sewu. Mboten kok njodhoaken awakipun piyambak. Nanging njodhoaken tiang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepali. Ingkang salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ingkang lumampah wonten negaring Pancala. Gusik, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo Wara Sri Kandi. Nadyan durung cetha Sri Kandine gelem apa ora ning sing digrembug dening paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Sri Kandi. Saiki aku tak takon. Tembung munggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi wis ora duwe wong tuwa. Mongko Durna kuwi wong ngelana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengono kuwi mau carane kepiye? Supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun mboten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih. Upaminipun nuwun sewu, Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah kok Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kok Prabu kok dawuh mengaten pegeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna ngendhara Prabu iki, iki eneng anake angkat sing neng kene. Sinten kok Prabu? Lho, si Adi apa ora krungu kabare? Yen to kadangku Njo Dipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi tirta pawitra maning suti. Suci kok suti. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe, pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna iki, Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara terus diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Asatama ora ditareni, terus sing ditareni anake sing ditresnani ya Werkudara piye? Werkudara. Oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasah kuku cangkeme Bala Dewa. Kusik kowe iki. Kusik to iki ki rembugan ape-ape kok nyangkem nyang mengki wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa lah kok dadi kowe nyampluk ngiwonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ono wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu bebeda sing obaro. Kusik iki ora perkara nggonku mbeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Mongko Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita ngelana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Asatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Yo, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu? Perkara Durna rabi kok kowe nesu? Kowe apa ora ngrumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi, aku ora melu-melu. Lho, ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Bala Dewa. Piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret jowo tak idak-idak. Werkudara. Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane Kakang Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune Si Adi melu cawe-cawe. Krubuten loro. Lho, lho. Guru-guru kok krubuten loro? Mangger yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu, Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodeng penggalipun. Inggih. Lajeng kula kadhawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten bapa penemban Durna suwan, tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados suwan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kalian pun Begawan Durna
dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabto hari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko sutuke mawon lho nggih. Bloko sutuke mawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawangku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing ngatasé anak kula menika luwun sewu ngibaraté kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gandha arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom mudha tumaruna dasare satraju sak babak kalian anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyan, kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas, ati kula ora lila. Mila sakmangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala, kula nyuwun dipun biyantu sakmangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala, kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggir anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung, katri kumulung mangrampah ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek akhire-kire ronanggono magawe gelari rawang-wang. Didhemat dening negaring Pancala. Nalika semanten sami dhateng pangandhanipun Nalindra ing Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan. Andadosaken legeng madyaning datur negaring Pancala. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarwa ganten wardu jarwa kerja. Nginang durung abang durung durung nanding basaring pertolo kasaru geger jopo piyak ngarso tangping muri kose balbo namu apa to kang dadi tarunane koran wancan sung orang ke gajah medo soko pandilan kejawi ingkang sampun angraso busono coro pinanganten nyerbebeh pindo soto metarangan naliko semanten kiwo tengen gimbol ketuk lumampah sang Begawan Durna dipun tabui piyambak takut minggah akarya kagiat kang samya mulati kanca piyambak ana daya winggih karo yeah.
tata trapsilaniro Cuma kena stani rogale, stani rogale pisang. Nama kaya pronto, kemana maka wio pronto ilatan jagat ibu patuh dan jagat pangestu ngoro nuwun sewu nggir wonten dawuh paman Doro Dasih menapa rantamaning manah kula nembe kemawon kula raosi jebul pinanggipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mrujuling akarep nyatanipun boten sagedipun raosi menika sampun sowan inggih jobito wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula miyambak ugi sampun mangertos, kok Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapa Durna sampun mawi busana pinanganten. Ha. Panjenengan kok badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose, anak yang angkat ning buriku. Mun aku guyu ning nganti nesu. Inggih. Lah coba to, orang guyu ge piye coba gagasan. Gagasan coba Begawan Durna iki gagasan sandangane. Aduh. Wah. Lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Monggo kulup-kulupe ora kuplok manten. Iki ra. Iki ra. Topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to, manten kok sandale lili. Eh, ya wis ben yo. Paman wonten dawuh katimbal ana, paman. Sowanipun Bapa Panjenengan Durna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana. Adikku sak peguron Begawan Durna padha rajo sak praptamu Kumbayana. Kandak blek kuduk si warna kembal Sumarante hawla Duk suaranya kok dihalus-halus ke Calon manten Nanteng-nanteng-nanteng yang meripat Nanti sawang marayu rakuan Hawla kandak blek kuduk Kulah ni wan Wonten timbalan ngadawu Rama. Lho kusik-kusik. Kusik kok nyebut aku Rama iki arep piye? Aku ki sedulurmu tuwa. Aku sedulurmu tuwa tunggal sak pagurun. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sakedhakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki arep piye? Sampun mboten saged dipun selaki malih. Bilih jeneng ngandika menika tan mandhe dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama Marasepuh. Rama. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung sanipun Paduka Kanjeng Rama Marasepuh inggih sembahan kula Rama Prabu Drupada. Kosek-kosek kowe nyebut Rama ya kena. Nek wis kelakon ra dabi karo Wara Sri Kandi. Lah rabiwe durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Semados samangke menawi kula kelampan dados Putra mantu panjenengan menika mboten kuki kiku kiku
ning ora apik. Mboten kedah mengaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun mboten purun panjenengan kula peksa supados ndangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh, laku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun sapi Rama? Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindhak mboten prayoga kedatosanipun. Rama, kemarin lo ngantarakan sembah. Semoga yang mabuk di kula kunjuk. Saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Iyalah, anak angger. Ah. Anak angger Durna ya tak tompo. Pangestu le wong tuwa tampan ngono ya anak angger. Inggih, Rama bapak. Panjenengan mau Rama bapak kula tampi ada tetek suku Marwata raos sing manahipun ing putra pun Begawan Durna. Iya, iya, prayoga nunggun mulunggu. Sampun mboten kirang sekeca, Rama. Iya. Rama? Iya, iya. Ram? Iya. Rokokipun Ram? Wis ora tahu. Oh iya, iya, iya. Bopo menemban Durna katulan Karaharjan rawipun. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bopo menemban? Panjenengan mriku kadang kula sepuh. Kula calon dados. Iki mriku pun tetimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh Bapak, mboten aduh. Mboten aduh Bapak. Ing ngoten menika aduh yana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang rayi pun Begawan Durna, panjenengan guru kula. Sekolahanipun sampun kula bubrah. Kula sampun dados boten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kakang Prabu. Kakang Prabu pun tadi kemlang kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi? Sampun basa, sampun karo adine kok basa. Mboten nilok, mboten nilok. Adikku Durna, pengestuku tampan ana ngono. Aduh, mangke kula kualat. Mboten, mboten. Kula sampun matur kados pengaten, mboten badhe kualat. Nyuwun pangapunten Bapa penembah. Mboten dados menapa? Iya, iya. Adikku Durna. Pangestuku tampan ana. Ah, raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh-kabeh do nyebut aku adi, kabeh-kabeh do nganggep aku ki kadang taruna. Rasane kaya wis sah-sah. Edan tenan. Bapa menembah Durna. Katuran Karaharjan rawuhipun Bapa. Oh, Kakang Prabu Durwati. Lho, kula menika ingkang putra ing Durwati. Kakang Prabu sampun kados mekaten, sampun kula jelasaken mawon tuwantu. Ing wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten pun ingkang kadang taruna menika mboten wonten. Kakang Prabu, bukti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, iya, nuwun sewu Bapak Penembahan. Sampun ngantos mawi nuwun sewu menika mangke ndak derani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon nggih. Iya, Durna, pengestuku tampan ana ya di adikku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Durwati sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika terus pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun mboten kirang permoni. Anggen kula sampeyan turung sanipun Rama Prabu Drupada Kresna. Wonten dawuh. Iki engko apik dhewe nek mbagekke anake angkat. Aduh. Mugi ngopo kowe iki? Anggere ngrasani aku marak njaba kowe. Lho. Durna. Durna. Kula wonten dawa. Menika sinten? Aku kadhamu tuwa ing Mandura. Oh, kok Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Yo. Padharjo Saprabtamu. Wilujeng nering sami kala, Kakang Prabu. Bekti kula katur nggih, Kakang. Kakang Prabu. Kakang Prabu kok. Yo tak tumpuk pangestuku tampan ana. Kula pun nggih jiman paripendayan ana ing kasantosan Kakang Prabu, Kakang Prabu Baladewa. Prayogake Durna. Inggih, inggih. Wis kaya kowe mbagekno. Cerewet. Ayo to. Dinteni lho.
Wah, izin aku. Ora sa izin tegese kok ora ngunggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Loh, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, ambu. Aja ambu. Kowe nek ambu tegese ora tanggung jawab. Mbagekke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pengais tuku tampan ono, Dik. Dik, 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 Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku aja muni ngono. Kakang Mas. Sampeyan sampun mboten wonten Durna aliyan muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun bekawan Durna ing badhe dhaup kanipun Wara Sri Kandi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kemarin kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah, menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki pitokah nari kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin Kakang Mas? Kakang Mas? Bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki. Ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Mbak Tompo atur pangabekti. Pangestuku tambahan wono. Kula pundi ngajimat paripin tayana ning kasantosan, Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binake kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ra melu. Nek kene mung isin rasane. Durna, kula wonten dawuh Rama. Piye? Eneng apa? Lho, netepi dateng perjanjian. Ing sampun paduka ngendikaken bilih, rekelenggan samangke ingkang putra ing Sukalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Semado sowan badhe nampi pangandikanipun man Rama Mara Sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyaken dhaup Astolomiat ingkang putra pun Begawan Durna pikanto inggih menika pun diah ayo para Sri Kandi. Nanging menawi mboten sababipun menapa? Menapa Sri Kandi gadahi pepanggil? Menapa Sri Kandi nggak dari rubo pepinginan mangke kula ing badhe mujudaken namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Rama kula menika sampun boten kiyat, kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dawuh kalau menawa Sri Kandi mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sukalima paningal kula menika sampun wungsal wangsul ngapusi dhateng kula pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenge pertapan Sukalima wonten satu giling wanita ingkang medal ngajeng margi Sukalima menika tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku mongko naminipun utami menika mongsal wangsul ngantos kewirangan. Rama menika anggen kula gandrung kalian pun para Sri Kandi. Sri Kandi mesakno aku ya aku wis kebangeten kene tresna karo kowe kamar wis tak eden-eden. Kamar Sukalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Aku duwe cita-cita malam pertama ning gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Kawene grojokan supaya rasane iso ngrasake saresmi karo se karo kowe para Sri Kandi. Iya, Durna sabar ya sabar. Inggih sampun mboten saged sabar aduh. Aduh, kula namun mboten saged ngampah dhateng hartaning kanepsa ing kados mekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun mboten kanten-kantenan. Mila leres, ngendikaken para sepuh menika sampeyan ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Apa? Kataipun laron-laron.
yen dinten sak mangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha laron kemawon mangayu bakya badhe dhaup kula. Sami remen-remen suka-suka pari suka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tan tandha bilih sami mangayu bakya kabagyan kula. Angin kula badhe dhaup kula marang Srikandi. Ah, menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dawuh supados ngukupi laron-laron. Kinaryo suguhan bincang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Gosik to Durna aku tak. Eh pancen badhe pangani-pangani karo Rama. Kula semanggahaken Rama, nggih. Kula semanggahaken. Mbok yo ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh, waton gayeng ngaten kemawon. Ning rak yo ora sak karepmu dhewe. Ah, oh, kula menika nang gandrung ngantos mengaten menika. Aduh, aduh, Rama. Rama marah sepo kula, kula. Kula sampun mboten kiyen mbok Srikandi dipun dawuhi semantos sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Ah, wandanya. Lho, lho. Saking remen kula, saking remen kula. Iya iya, engko Srikandi tak timbalane sowan mrene. Oh nggih nggih sak kendhawu. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe. Mergo kowe ngerti. Sing bakal nglakoni dhaup kuwi ora aku. Ha nggih, iya menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala. Ha teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing ngrabi iki Srikandi. Lah iki, mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Srikandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maring ngake Srikandi nek anakku Srikandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti, mesti. Wah, kula menawi mboten mlampah karo Srikandi menika. Nadyan dipalangono bakal mlumpat dirantio bakal medhot. Sapa sing palangi arepe Begawan Drona? Rawe, rawe rantas malang-malang putung. Mila, napa? Sampun ngantos ing putra menika ngamuk punggo wonten negaring Pancala kula aturi maringaken ing putra pun wonten Srikandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Soka Lima badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun para Srikandi menika dawah wonten ing Padasuri nanging badhe dawah wonten ing Jurang Grawak. Anu, napa kasur babut? Nun pangapunten, kesesa. Iya, iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Ranta. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Srikandi. Oh nggih, nggih kula tak persiapan. Menawi ngantos Srikandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kaliyan kula. Oh, mesti kepilut, kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara ndana, asmara tantra. Ah, wis mesti bakal kegut karo Begawan Drona, wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon nem. Wong lanang nyawang aku katon tuwa. Tadi seneng karena aku mimpi wadon tok. Wila dalah wis nganggo pengasian barang to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur-syukur. Werku durung mbok ngenahke, cerewet. Wah, iki sing terakhir. Eh, apa? Iki sing gari dhewe, wah ngene kowe sing ngece aku tak jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane kok le berat. Monggo, monggo. Tumuli ngang putra menwaru Srikandi katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten madaning Datu Murti Datu Laya menika. Penemban? Eh kok penemban? Rama Manasepa? Ing tan samar pamoring sukma sinupmaya sinupmaya winaya ing asepi oh terus to jumena. Wonten dawa. Terus to jumena. Dudu kowe Durna. Ah, wirang kula menika Bambang Kumbayana. Dudu. Terus to jumena. Wonten dawa Rama. Mbak Yumu atur ana tindak mrene. Sowan ngersaning pun Rama. Nok ngesnaken dawa nyun mawit madal pasang. Loh, menika estu to? Iya tenan. Ah. Srikandi, Srikandi. Oh. Sri kembali ya Sri. Sampai jumpa.
Ayu kaget atimu kowe tak timbali. Ndadosaken kaget. Ora sing manah ku lara mo keparenge katrakan sembah. Sumong kaming mabek di kula kunjung ngersa patuwa Kanjeng Rama. Ya tak tumpa pangestunipun Rama tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripindah yen ana ing kasantosan. Srengandhe, wong kok kaya ngono ta. Ambumu wae wis marahi. Aku iki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu iki iki apa to sing ati. Iki ketake kok kaya odorono. Wah, yo pendhita tuwa ngono minyak wangune sing nganti ora metu. Odorono kok isih metu iki. Ora dono. Ora dono, ora dono. Sri Kandi, pakulitanmu kuning. Aku iki nyawang saka mburi wis senenge raja macan Sri Kandi. Duh, lha kok wong gak kaya ngono iki njur kepiye to lek ku arep. Wah, aku malah bingung. Aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono Sri Kandi, Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun bapak? Loh, bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora kaluwan. Srikandi, Srikandi. Nyun mapun ten Rama, menika kados Perembahan Durna. Iya, iya lan kuwi tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dhaup? Loh, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah, sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak. Rabi barang. Sabra, sabra. Sabar. Aku tau naike apa-apa ora apa-apa kok Sri Kandi. Aku tau naike kepiye-kepiye iki nang gresik ngunekke wong sing tak tresnani kok ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nene anggere sing ngunekke wong liya. Wah. Jojo tumbak cangkem. Neng gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Nyun mampun tenan jenengipun Gayo menika putri saking pundi? Pundi kok pundi? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu, wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh, Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfummu wis mrinding kabeh rasane. Ah, Sri Kandi, Sri Kandi. Oh, iki jare nek lakon dadi bojoku, wah, rampung ijab terus tak pondhong. Swatama tak tendhang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karep. Sri Kandi tak pondhong. Aduh Sri Kandi wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Edana, Werkudara baleni nek. Aku ki mung arep takon, ora usah cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, ora usah cerewet. Ya wis, kok Prabu mengki sampun to. Kajengipun sing jelumung gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya, lah iya. Sri Kandi. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Lha kok ta lah. Ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho. Kaya ganjelane. Gula asli. Nek ganjelan iki ditabokki mabok ngono.
Sri Kandi, nyicil ya Sri Kandi. Nyicil-nyicil ngopo? Sri Kandi. Wonten dawu. Lawe tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe. Batobat, obat gandri. Mriko estu menapa namung guyon? Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene. Kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nirep bakal dumadining gegeran ana ing Negara Pancala merga yen nganti luput kowe menehi wangsulan Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok pitung kanggo nalar sing ganep katentreman lan nurani Negara Pancala dumunung ana kedaling latimu Cahayu. Ing Wanudya yutama ngambar arum ngambar arum Sang Kusuma. Wong kok kaya ngono ayune batobat. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Ini kaya wong kadon mangane aduh. Aduh Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silau. Silau ning mripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu ning kliwat ukur. Mari pasang video dari meja wantah. Oh, Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh, waduh si namu. Bartok-batong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso roto. Kaya batuk kok kaya dipageri. Aduh, Sri Kandi. Meripatmu ini lho nyawang. Ketoknya orang blarak-blarak. Sipit nih kok. Waduh, waduh nih ngati jani so racah-racah tenan aku. Oh, aduh lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh dong gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora yae nampang ta kuwi. Jual jawil ngopo? Kuwi ngopo to mung kesamluk tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida. Loh, ora ono apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Pemban, bekti kula konjo. Ayah, ya sayang tak tampa. Pengestune abi. Tamanan ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Iya tak tampa tak tampa calon garwaku Cahayu para Sri Kandi. Oh piye-piye? Ger, nok. Nduk yang Cin. Kowe arep ngopo kowe? Menapa panjenengan Begawan Durna menika rawuh mriki badhe mengko garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya, Nduk. Tobat, tobat. Persasat kadhi dene kejugurkan Bukir Sari kelepaning samudra mati ngatasipun namung sakula kemawon badhe wenengku pendhita ingkang kondang kalukeng krat. Ah, iki tanda-tanda. Tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo kowe wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sakitenipun kula menika kelampan dawulan Begawan Durna menawa bapa Penembahan Durna menika remen. Oh, pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi wae, njaluk apa wae Sri Kandi? Wanton orang jaluk tumuruning rembulan, orang jaluk tumuruning srengenge mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe jaluk ingkang papane ana ing kayangan, aku tak munggah ning kayangan matur para dewa. Nek panjenengan ora maringake, oh trima tekaning pati, kuwi gedhe ning tresnaku karo kowe. Inggih, matur sembah nuwun. Padha-padha sing kene piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye Sri Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis, mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pasti mati mereka ingin ngasto pangwasaning Gusti. Ha, panjen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus.
Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun langsung sampun kawantah kelampan menawi putri menika manis badhe mlaku dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti, kok njaluk gelang? Njaluk gelang, Mas 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani, tak pining apa? Untumu diwenehi kawadak. Diwenehi apa jeneng iki bekel. Ngarani we salah yo ben. Apa untumu diwenehi betel? Engko dititiki alon-alon. Apa kowe njaluk saben dina kuwi kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti krakon. Dadi kanthi waton kowe, kowe njaluk nyamping saka Mas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti, tak turuti. Driji 5. Engko namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil, gelang sikil. Omong sabuk saka mutiara, omong. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Maton kowe ora ngrasake teng celekit lho. Ya, engko tak pinangkani. Mboten perban. Nanging kula nyuwun. Nyuwun apa, Cahyu? Sawetawis taman Merokoso menika risak. Mergi pengapunipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Merokoso rusak inggih. Kula sagawe nang kuting sinten kemawon maton saged ndandosi taman Merokoso menika wangsul kados wingi uni. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten pang ingkang tugel godhong ingkang gogrok menika ateges mboten saged lan mboten kelampan garwa dalem wono sikandi. Nanging menawi bapa panembahan durung menika saged mujudaken taman Marakaca dandos kados wingi uni patobat tobat. Kula sagawi nengku garwa dene patuko bapa panembahan Durna bapa panembahan Sukalima. Kancak bleguduk sungalo gembel. Sama rantai, Allah. Sri Kandi. Gede cilik kowe nyoba karo Begawan Durna. Penyoba marang katiasan ing Begawan Durna. Oh, apa mbak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbak anggap aku wong pendito sepede? Iya. Neming dandani taman Merokoco kae. Oh, ora bakal gantaran dina mesti iso lakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklat mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembarang karo Begawan Durna. Taman pintar kae sapa sing bangun? Kae sing bangun? Ya kowe kok ta madya ngayo Jakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya ya. Apa-apa kok seneni, apa-apa kok seneni. Kula yen ta perkara kowe duwe pepanggil rupa. Ya kuwi bab Taman Merokoco. Ya kan iki? Aku njaluk pamit. Aku arep mangkat apa? Aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Merokoco. Taman Merokoco dandani bali kaya wingi uni. Ya, Sri Kandi kuwi tiba ning pangkoning Begawan Durna Sri Kandi. Sampai jumpa.
Ibu Paturi jagat pangestu ngoro. Rikandi. Kula menawa maring adawu Rama. Jebul tinemune kowe wong wadon ingkang lantip panggrahitane iso ngrampungi perkara. Aku ya gumun ora kaya sak gedhakan iki lak dadi kaya ngene. Kraman sing tumanduk ning perut sing pancul. Lho. Kraman menapa Rama? Narendra Prabu Ralonsari. Ngetapaken para wadyabala damel kisruh. Kula menika ngantos kaget panjenenganipun paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho Paman. Oh iki mboten. Hayo kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener. Tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mbudidaya ndandani Taman Merukaca. Sri Kandi. Kula menen maring adahu. Ning tak jaluk upama pun Begawan Durna kae mengko bisa ndandani Taman Merukaca kaya aja selak. Yen kowe selak tegese kowe ngobong jagat Pantala. Lho nggih ngestaken dawuh. Menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Merukaca tuwin bangun Taman Merukaca. Nyuwun ampun Rama, tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna. Lah kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya njogo aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payo-payo katan ping samirana. Anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Mandura, tuwin anak kula ing Amarta. Supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampan menika paripurna. Kuwi nggih ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Paman Prabu ngestaken dawuh anak Werkudara. Drupada bapakku piye? Reksana negara ing Pancala. Aja negake lawan pamanmu Drupada yen ana nganti ana pengamuking Begawan Durna. Ya ngestake dawuh. Terus lo jemeno. Lo nimbalani ngadawu. Budhanu kang padha sibuk ingsun kundur ngedatun. Kula nok-nok nyun mampir padal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Terus lo jemeno. Purna gatine paranggilan. Saudara sukundur ngedatun jeluk sangking dampar kendoro kinapit gambaran gading. Kadraken sanggaling pohomban ceti. Manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sama ngambil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandulo tindaknya Sri Noronoto. Katingal gumebyar busananing Sri Noronoto wau. Kau mampir pak, neng pak.